gandeng niken ya Allah. Bojoku sing ning omah kudu tak pateni ae. Ya aja ngono Tek, kok dipateni iki lho kan sampean belum tentu ambek aku. Maksudnya ki tak pateni susahe gen karek rasa senenge ngono. Nek bojomu kaya mau openi anu lho, Nduk niken Julang karo bojone iki sayang lho. Wah, sayang iki rambutnya wis direbonding, tukoke dasterannya. Ya ampun, gemati banget ya sampean ke? Gemati apa gara-gara bojoku rebonding malah wedhusku kadol kok. Kok iso? Lagi biasane jilbaban mlaku lurus nyapu ya nyapu. Ki ndik wingi nyapu gedhek ngiwa gedhek nengen, gedhek ngiwa gedhek nengen. Ki pas gedhek njeblok magicom lho. Alung gak rebonding. Wis gak karo tak ya. Bojone sampean ki ya wong. Masalah kene tak kandhani. Apa? Bojoku ki singa. Kok iso singa? Ya wong ngomong. Ya wong malah Cina kok bojoku. Oh ya ampun, kok ya gelem mek sampean? Iku Cina bento. Cara ora gelem ya. Pitenan lho Nduk niken dikira Milo to. Fakta. Mosok Cina bento. Sumpah iya. Mulane aku golek sing ora bento. Paling kayak mendem ya paling ya. Iya. Ngerti ora lho wong-wong do ngrasani niken gandeng aku. Niken karo Julangi pas wong Julangi rupane kaya Arya Saloka. Arya Selokan. Saloka. Sampean iki kayak Mas Al. Al sapa? Almarhum. Wilujeng dalu selamat malam Mas Jolang. Dalu selamat malam Yong Cange, Mbak Limbu. Wah, bungah keng tanpa upama iso sowan nang daleme Pak Warsono kene. Leres. Mapan nang Dadirejo Margorejo, pati bumi minatani. Nggih, penontonnya mbludak luar biasa. Kiwa tengen ngarep guri full diek iki. Ditambah sini ngawang-ngawang ning antariksa ki se-Indonesia. Lewat YouTube, Jo. Nggih. Menika panjenenganipun Bapak Warsono ndhaopaken Kang Putri Mbak Tita kelawan Mas Febri ndongake apa kowe, Jo? Anggih muga penganten kekalih pikantuk berkah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dadi nyanggar waringe nyendang agung sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lan muga-muga keluarga ageng Bapak Warsono antuk wahyuning kamulyan katentreman. Amin. Gampang gune golek sandang pangan, golek rezeki kalih sing rubeda kinayoman dening Gusti Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Nggih Pak Sigit. Budal kok omah jam pira Mojo? Kula niki wau keng griya jam 5 wong timbangane ya lah apa kalih dolanan teng alun-alun golek-golek. Entuk sing kok goleki. Angsal lan niku nembe marang nggawa tas niki. Kanca-kancamu. Nggih niki ada WA. Piye WA-ne piye? Aku bobor besti. Bobor. Nggih niki penonton berbagai macam juga ada mahasiswa yang hadir. Mahasiswa dari mana? Dari Kudus. Oh. Ini dari rekan-rekan matur suwun. Tak pengen nusul kok ya nusul. Bojomu kok ya melu. Iki mau wis tak CTM kok ya urip bae. Kandhanono Bu nggih. Oh kula piye yang piye. Nuwun sewu Pak Igit. Aku ya gumun. Oh, untuk wong loro ae dikekke aku. Nggih, capek gunung. Nggih, mangke. Fan Pak Sigit iki sak kanca. Wah, aku kudu ngerti ngoten nggih. Sembah nuwun. Gawake piranti komplit saka omah Jol iki nganyari gamelan, Jol. Weh, nggih, ketok semlerap niki wau keng jaba mriku. Gamelane awang anakku lanang iki. Wah, mula terus nunggoni iki. Oh, ngono. Kepengin krungu hasile. Iya, Nggih. Ketok kuning-kuning kadoan ki jan walah beda tenan ki. Seragame nggih anyar to niki Pak Cangi. Endi? Niki seragam kuning ini anyar. Benike sing anyar. Oh, tak kira nek menawa termasuk hadiah bodo ndiki. Waduh tak gekne kaos kok. Oh, kaos to? Kaos kaki. Alah kaos kaki. Nek kaos kaki liya-liyane lha kene umpama sinden-sinden ki ukurane beda-beda. Masyaallah nggih, penonton yang luar biasa dari kanan kiri depan panggung walah ngantek tembus manjang mriku ndelok kabeh niku. Nggih mubeng. Bakune ndedonga nggih. Anjing Gusti Allah taala muga-muga bengi iki barokah. Amin. Sing padha rawuh paring pangestu saling mendoakan yang baik-baik aja. Amin. Jamane jagate wis tuwa, mula kudu tanggap ing sasana kudu akeh-akeh njaluk pangapura karo sing gawe urip.
Jih, leres. Gusti Allah kula nyuwun ngapura. Gusti Allah kula nyuwun ngapura. Sakabehing dosa kula dosa ageng alaman dosa wonten sakabehing para ratu. Iya iku Allah asmane. Iya iku Allah asmane. Gusti Allah kula nyuwun ngapura. Gusti Allah kula nyuwun ngapura. Sakabehing dosa kula dosa ageng alaman dosa alih. Wonten ingkang saged ngapura. Ora ana sing bisa ngapura mung kejaba Gusti Allah taala aja. Jih leres Pak Canggih. Nggih. Nadan to nonton wayang ya kudu eling karo sing gawe urip. Oh nggih leres, apa meneh iki surasane isih sasi Sawal. Nggih. Sesasi bar poso, alhamdulillah. Poso wingi ora ngantek mokak belas. Alhamdulillah nutuk yen ngono kowe posomu. Nggih mboten. Lho, lah kok ora nganti mokak? Nggih ora poso belas niku. Ya ora kena kok ngono iku. Nyatane ndek kanane ya apa kuwi sahur bersama karo aku barang. Nggih, nika sahur bersama isuke nggih sarapan bersama. Asem maneh. Wong aku iki diwarai mak Canggih iki lucu pokoke. Aku kayak musafir perjalanan jarak jauh ning Yogya ngono ya. Oh nggih, lebih dari 50 kilo 10 kilo niku pun musafir nggih. Alhamdulillah. Nggih, iki ana Mbak Niken Salindri Jal. Oh nggih ta? Kancane. Walah nggih. Nadyan to lagi kelas 3 SMP wis meh lulus iki, meh SMA iki. Tesih cilik nggih. Lho, cilikane Niken ya wis menangi. Oh nggih to. Niken iki mbiyen sakmene iki lho sakmene iki. Oh, nembe lahir napa pun mlaku niku? Ya wis nyindeni aku bintang tamu mbiyen semene iki. Lah mosok kira ora ono 40 cm ya. Saiki kok wis semene.
nggih wong yo dingoni bendina suwe-suwe rak yo modot. Sak umurane anakku mesti niken. Meh SMA. Nggih. Ditunggu-tunggu nika Dik Niken. Coba ngadeg yen tak kene. Dik Niken. Nggih no. Oh, Dik. Kinutang-kutang tansah bisa lelati. Arep buka rasa tanpa ngayomi. Malam, Nduk, niken. Sugeng dalu Om Ikit. Kabare piye, Nduk? Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat kemawon. Alhamdulillah. Minal aizin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Sami-sami, heeh. Lupute bapak ya akeh ya, Nduk. Nggih, lupute wong nom nggih luwih kathah, Bapak. Wong loro iki do salah kabeh jebule. Lah kono yo luput kene luput ning bodo-bodo wis wancine ya nak ya. Foto-foto wayahe minal aizin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin nggih Pak Jolan. Aja ngono Nduk, aku kok berubah lho. Berubah ngapa? Ya Berubah dadi kethek ngono piye? maksudnya berubah terharu. Oh. Wani salam-salaman ki ngaturke keluputan ngono. Wah, saiki serondok gede. Wis gedhe. Alhamdulillah wis gede. Jarene Om Ikit nek mau ngene. Dhisik pas cilik ki sakmene, bareng gede sakmene ki napane maksudnya sing ngeten niki napane? Perlu diperjelas. Dure. Lah dhuwur kok ngene? Lah tanganku ora iso ngene. Intine krawukane ngono Nduk intine. Krawukane. Rezekine biyen sakmene dadi sakmene. Amin, pangestune Pak De. Wah, alhamdulillah panjenengan sehat nggih Pak De. Ah, rapati yo. Kok rapati yo? Sasi utuh rambut gawe tabungan yo ora. Loh, ya ancene wong jenenge wong wulan Ramadan, wulan poso ki ancen ora nyambut gawe. Ya tanggapan Beribadah ngibadah ambek Gusti Allah. Ngono kuwi. Kabeh ki disyukuri, enake yo ngene disyukuri Pak De. Kita syukuri pokoknya. Sampeyan sansaya suwi sansaya nganu lho. Muni piye? Sansaya piye? Sansaya mbulak. Maksudnya? Mbulak rada klawu. Kuwi kleru wedak Nduk niken. Napa? Biasane kan wedake pon, kulit Pon. hitam jadi putih. Lah niki Kowe napa? bengi nganggo wedak apa, Jo? Alteco, Mas. Lah teko ora yo kelet kabeh lho. Ben kenceng, moh tuwa aku kok dadi ben kenceng. Oh ben kenceng, Nggih. Masya Allah. Oh saiki wis rada kemajuan iki. Apa, Nduk? Untune, Untune pun boten nyongot malih. Oh, ngono. Mene-mene tak kandhani. Kandhanane. Iki tak kandhani iki asli Nduk ora gawean yo merongos ngene iki asli. Ya Ora ning tapi ora koyo mbiyen nggih to, Om. oh biyen iki rada Biyen ki lurus. rada nganu lurus ning ngarep ngono lho. Oh, lah Saiki kok- wis lurus ning mburi. Lah ya padha ae ku yo biyen merongos saiki yo tetep merongos ning ra elek lah tetep tanggung ngantek matek yo. Ora ngarah tak ijol-ijol. Ning wong elek ki lek mesti duwe kelebihan. Kelebihannya apa, Nduk niken? Ya nggih niku mau lho merongose niku mau lho. Oh iya ya bener nih ngomongane nih kan. Lambemu sing merongos ki lambemu sing lebih ki kelebihan iki ya. kuwi. Umpamaku cek jokono awakmu tak pek bojo gelem ora? Hah? Lah sampean lek pomo lho ya, pomo. Iya. Sampean duwe bojo aku no gelem apa ora? Lah kono gelem ta ora? Nah, Lah lek aku gelem. aku ya menyerah rumah tamu angel mesti ya. Ora wong aku ki pokoke kuncine lek pengen dadi idamanku kuncine ki setia, sabar lillahi taala. Oh, sing mbok senengi sabar. Sing tak senengi ki sabar pengertian, Pak De. Ih, lah pengertiane iki pengertiane sing angel nek sabar. Pengertian ambek peka. Dadi pomone aku njaluk mobil ngono kae ki langsung ditukokke mobil. Aja peneh mobil kene omahku telu kene ning jero lemari pirang-pirang wae. Kayak Omah mobil-mobilan. Kayak mobil-mobilan deh. Apa kae? Lah kaya tetep mobil to. Mobil apa?
telu ke ana truk siji terus ada akeh kok mobilku. Ngene anakmu to? Oke, Pak De iki acarane apa? Acarane wanti matul urus utawa mantu Bayondo. Alhamdulillahirabbil alamin. Ayu banget kuwi mau wis dijak foto aku ki teko langsung disambut ke ambek Mbak Manteni leh karo Mas Manteni tapi mau Mas Febri karo Mbak Tita. Mas Febri kalian Mbak Tita. Mbak Tita ya didoakan semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat. Pokoknya kuncine wong pernikahan kuwi gor siji, saling menerima. Wah, Saling menerima kekurangan, kelengkapan dan juga saling menerima mencintai saling adanya. mencintai apa adanya. Wah, aku diwarai ini kan wis tau rabi ya Cah. Loh, ora, aku ngerti babakan perkara pernikahan ngene iki ora gor aku ki wis rabi ki ora. Mergo aku ki ngerti ceritane Pak Mbokku kowe ki aja perlu dicontoh. Ora perlu dicontoh ceritane. Bahaya. Iki jebule malah curhat kok ya. Ya kudu dicontoh ana elek ana apik kekurangan pasti ada kelebihan. Iya, benar Nyatane sekali. jenengan saiki digolo wentah ya dadi wow. Alhamdulillah. Kukune abang ijo. Walah fisik. Nembang Duk niki nembang. Nggih, nembang. Ah, sing nganggo bawa sik. Mungkin wonten pamundutan ken apa? Akeh engko tak wacake iki bebas kamu akan nembang apa. Iki sembah nuwun disusul kanca-kanca saking Tlogorjo, grup Tlaga Wungu ngono. King Pak Sahuri, supire tebu, king Pak Antok, Pasar Puripati ngono. Heeh. Tlaga Wungu, Tlogorjo sok ben apitan wayangan. Sing mayang anakku Wawang. Ya. Wis, iki pasarane bak-bake direbut anake kok. Ya. Perkara dalang aku sembarang sing pengen dijak pula dalang terkenal ra ngajak aku ya ra seneng. Iya. Awal dalang murah-murah iku Ya lah. tetep sok ben melu Wawang ning Tlaga Wungu, Jo. Melu mriko. Heeh. Iki nek melu ki rung cetha. Maksude melu benakno panggung tambung kari terop ngono. Yo melu dagel kok ya. Oh nggih. Kuwi kan grupe Awang. Alhamdulillah. Niku wonten pamundutan podang kuning Mbak niken. Nggih. Podang kuning dipun bawani nggih, Nduk nggih. Nggih. Ini wis lulus SMP. Dereng. Kapan lulusnya? Tahun depan. Wis kelas munggah kelas 3 ki. Nggih. Alah. Kelas loro SMP B sakmene gedene lha iki sampeyan SMA wis kaya merak iki. Kok iso lho? Lah ki saya gedhe TKT kan saya dhuwur awake. Gedhe dhuwur. Penginku sakmene bae. Ya sakmene wae. Tambah gede kok susu bahaya. Ojo terai sembarang ning angger tambah gedhe ki bahaya. Bahaya. Orang yang berlebihan itu tidak baik. Tapi nek dirimu gedhe ki pantes wong gedhe. Sampeyan ki lho lek apa jenenge omong-omongan ki ngopo sing didelok kok mesti kene. Aku ki Kero dek niki. Nanti mata Oh, kero. Kero julangi. Ketoke nonton ngisor ning asline nyawang bathukmu, Nduk. tenan aku terai kira kok nduk ndek mau apa juga rica-rica sing tak krawuk kleru dudoh kok lho. Amin. Ojo diamini. Nadian wujud. Nah, gawane Asmara Dana. Nadian wujud temong paksi Apike suarane. Wong ancen ki sumbut. Kecilik apik saiki. Sumbut regane. sumbut regane ki piye? Suarane apik, piyayine ayu, sembodo gedhe dhuwur. Lek kancaku ke suarane lek gedhe ndek. Klawu sisan. Oke. Bacotke nduk lah gek nyuwara ke entute ki ndak ya wangi ngono apa piye ngene. Mriki mau kalih sinten Nduk niken?
Kali Pak Supir, kali asisten. Oh, mamah mboten. Mboten derek. Sing tak anteni padahal mamahmu lho, Pak. Oh, lha ten napa ngenteni mamae? Lah biasanya bayarnya kan terus tak tibake mamah. Lho sakniki kan dititipne kula. Oh, ngoten lho iya iya. Jenengan kali to, kangen to kali mamaku lho. Ojo banter-banter. Ada hubungan apa? Takonono, Nduk. Takonono. Om Sigit karo mamahmu itu hubungan kerja. Nek ngubungi kowe kan liwat mamah. Berarti Hubungan kerjane kan iso to lek ngekeke bayaran ning aku, Oh, ora iya, ning iya. mamae. Ngono lek ngekeke bayaran iki ngerti ra? Om Masa? iki jaman ndek inganane to, Dikeke lek piye? ngekeke bayaran ki ngene. Niki nggih Bu ning tapi ora dandan diculke lho. lah iya tak mesti Ambek tangane deke. kuwi. Ambek kuwi ngono lho. Nggih ta mikir. Kowe sing kesul dudu aku. Iku jenenge tondo tresna. Bocah iki jan ora arti garis tenan kok cah. Di streaming lho kok marai tukar. Tukar apa? Tukar padu. Mbek sapa? Padu Ambek sapa? ambek mbokmu. Ndak ngopo tukarane? Mbokmu ayu kowe. Nano. Nano. Lah, Es. ngene kowe iki jek kelas 2 SMP kok nanuk-nanuk. Iki Lah mikir malah marahi tek nanuk-nanuk ngono kok. Timbangane nunuk-nunuk. Lah. Nano ki larase cakepane larase. ibu bunga. Lho kok ibu Oh, bunga? apa? Alus manis. wes mak cangik cangkir nunuk iki blarak-blarak kok ya. Aku kan terus ibu bunga rasaku terus alus manis. Kok ya halus manis. Halus manis merat ati. Menika dipantau kanca-kanca cakraning Rat Fans Club. Menika Pak Kasmani saking Rembang. Oh iya. Mas Surito sak kanca CFC Korwil Semarang. Menika salam kagem sedaya para pendemen wayang kulit khususnya penggemar Ki Sigit Arianto. Nggih, mbak nuwun. Mas Eko Saleh. Iya. Lanjut, Dek. Dik niken riyen pas sinau nyinden niku pertama kali sinten Dik niken? Pas sinau nyinden iki lho. Dek niken kok marane rene iki lho. Aku iki kero ya, Nduk. Rene lho, Pakde. Lah ngene aku Ngene lho, matane iki madhepe rene. Mataku dikrawet tenan. Mataku dikrawet tenan. Ngene iki dadi ora kero aku. Wes Biyen sampe latihan nyinden pertama umur pinten, Duk? Ket umur pinten nggih? 4 tahun. Oh, 4 tahun isih Nggih. playgroup TK. Nggih, nika pon nderek wayangan. Wih ya Allah, playgroup wis melu wayangan. Sekedar tengok-tengok mawon. Oh, wis pengalaman panggung ke playgroup. biyen ki sekedar tengok-tengok ya, Nduk ya. Tengok-tengok tok ngono Saiki wis marem. bandrol yo lumrah. Wong adoh panggonane. Nah, Nanonane. bah yo digandeng niken ya Allah. Bojoku sing ning omah kudu tak pateni ae. Ya aja ngono tek kok dipateni iki lho kan Nyatane- sampean belum tentu ambek aku. Maksudnya ki tak pateni susahe gen karek rasa senenge ngono. Nek bojomu kaya mau openi nganu lho, Nduk niken Kenapa? Julang Pripun? karo bojone iki sayang lho. Nggih. Wah, sayang iki rambutnya wis direbonding, tukoke daster anyar. Ya ampun, gemati banget ya sampean ke? Gumati apa gara-gara bojoku rebonding malah wedhusku kadol kok. Kok iso? Lagi biasane jilbaban mlaku lurus nyapu ya nyapu. Ki ndik wingi nyapu gedhek ngiwa gedhek nengen, gedhek ngiwa gedhek nengen. Ki pas gedhek njeblok magicom lho. Alung gak Wis rebonding. gak otak ya. Terus bojone sampean ke ya wong?
Masalah kene tak kandhani. Apa? Bojoku ki singa. Kok iso singa? Ya wong ngomong. Ya wong malah Cina kok bojoku. Oh ya ampun, kok ya gelem mbek sampean? Iku Cina bento. Cara ora gelem ya. Kuwi tenan lho Nduk dikene dikira Milo to. Fakta. Mosok Cina bento. Sumpah iya. Mulane aku golek sing ora bento. Paling kayak mendem ya paling ya. Iya, ngerti ora lho wong-wong do ngrasani niken gandeng aku. Niken karo Julangi pas wong Julangi rupane kaya Arya Saloka. Arya Selokan. Saloka. Sampean iki kayak Mas Al. Al sapa? Almarhum. Ora apa-apa, pokoke aku gandeng terus tak imbe 50. Wis to ras anu ajeng idung nggih. Tak kering. Lah ngopo kok niken Lah wong gandeng aku karo kaya gila ngono ya. nah kok niken wong bojoku wae jarak jauh kok. Goleki. Iki lho cah lanang-lanang ki do iri. Oh iri ya. Rai koyo garangan no bejo jare. Lah ngene-ngene ambune sampean ki wangi banget lho. Alah ya jelas wong menak kowe presker kok. Tapi kok mambu-mambu fambo. Mosok wis arepe. Iya. Aku ki nawar aku fambu ki minyak mayit. Lah iya ambune fambo. Gek cetha nek ambuku koyo batang ngono. Gandeng nis. Wah, monggo. Ya Allah, ranadar akal niken dadi bojoku tak gekno omah ning tengah ratan ya Allah. Omah kok Kok ning tengah ratan ki lho. Lah gen do ngerti nek bojone Julang ki wayu pinter nyindir. Ning Pak Igit, Piye, ngeten iki kula lek pomone mlaku nggih. Hah? Mlaku kali Mas Julang. Julang Mas. Ayo Mas yo, Mas yo Mas. Mas kok tak tukokno tenan jejal jikan. Kali Mas Julang ngeten iki lek nggih pantes to? Oh, pantes. Nggih, jenengan Chandra kados napa ngeten Oh iki iya. nggih. Ayo mlaku. Dung dung rawipun temanten kekalih yen Cinandra kaya Batari Kamaratih kelawan Bathara Kama salah. Kok masalahe napa? Kama salah Bathara Kala gagah. Oh, gagah. Bathara Kala Apik berarti. Apik Kang Mas. Wis kala-kala lah. Lumampah alon badhe sumungkem wonten ngarsanipun Kanjeng Ibu. Piye lho? Jare sungkem. Ora, ki meh sungkem karo ibune tok-tok. Nalika semono, Ibune ngendi ibune? nalika samono doping temanten kadadak ana bledhek nyamber ndase temanten lanang. Gaya-gaya oke semaput ngono lho. Kowe iki kabeh ki manut dalange. Oh iya. Ayo ndang kesambar bledek, mak bler ngono. Iki sambar bledhek kok tibamu iso monting nubruk niken iki piye? Lah wong bledeke ya muntir kok, Mas. Wis ora manten-manten ndak senengen Julang. Wong sing bayari aku kok sing mak-mak niken malah kowe jojo. Ngene iki aku rugi aku. Ora sah iri ya ora sah rugi. Sebab Wong ayu sembarang di ngasinden ki dalang ki ora entuk iri, dalang wis dijatah dhewe. Jatahku apa? Tapi- Jatahku apa? Lah jatahe ketebak kuwi. Lho, ora ning lek pomone ya iki bintang tamune Om Igit sing dalang sampean ning aku ya tetep milih sing elek. Iya bener kok. Soale wong aku ki sok lek duwe bojo ki ya paling milihku ki sing elek-elek. Aku ra seneng ambek wong ganteng-ganteng ki. Sebabe apa, Nduk? Sebabe Kok apa ngono, ki? Nduk? Lek wong ganteng-ganteng ki biasane manasati. Tenang. Nglarani ati. Enak sing elek-elek ya. Loro atiku. Kene, Nduk. Oh, ning kene lho. Walah ndase Lek wong elek-elek ki lemas ya diculke ning alas pati, alas ketangga ki ora apa-apa. Ora Ora apa-apa. apa-apa. Mau nek kaget piye, Nduk? Nek kaget piye mau nek kaget mangkel. Atiku Akane, kaget. Nduk. Iki ndasku wis plengaan kok. Ndas apa? Oke, enak saiki kok kendel iki. aku agar nikah ngene kok alik-eling bojoku pas nglindur. Piye bojomu? Apa? Lindur piye? Piye lek nglindur piye? Ndasendi ngono kira. Padahal ndasku tak tutupi bantal. Golek indas. Iso. Eh. Aku pek bojo ah. Ngolah lah. Wong kok iso nekate kaya ngono. Sapa roh bejo, Mas. Enggo. Go. Karo istirahat sayang dirimu mempercayai
jalanan adoh. Nggih, sayang. Mangku bareng. Dalange wis toke bagian bayari wae karo lulus debok. Aku ki piye wong ning omah ya apik. Ora masalah, aku arep mangku Bu Yuyun. Oh, kono ku ndek apik kok malah mangku sing kono. Aku lho rumpah sono ngomau. Lah. Apik iki kok. Tapi anu nduk, sik nduk. Pripun? Ketoke dengkulku mblusuk Halah mboten napa-napa lho Kang Mas demi cinta ngeten iki demi kasih sayang. Awakmu ra apa-apa lah iki. Ayo Kang Mas karo nyanyi Kang Mas. Iya nek nyanyi. Jajal nyanyi yo. Wes ya Allah Gusti. Wes ndi mau niken? Dhuwur. Piye? Mulane kok apa weteng jebule kleru. Nduk, anu nduk ngadeg sik nduk. Nduk. Alah, wong kadung PW lho. PW ki apa? Enak. Walah, kono penak aku sing ketoke ngempet. Ora apa-apa wis ben ngene wae lho, enak lho kok ngene wae lho, enak. Anu iki kok nek ndase tugel bahaya lho, Nduk. Ndas apa? Lah iki ndas wironku malah Oh, murat wiron marit Ndas wiron ki ngendi to nggone? Nggone. Lah kok kalau kebrose ceplok iki. Allah. Aku seneng bengi iki. Sumpah, aku tenan wis karo niken ping 3 aku dipateni gelem aku. Lah mosok tenan? Tenan. Ping 3 dipateni? Iya, wis aku ping pindho wis. Wong edan. Ya Allah, aku anggere bar ngipi diteleki wedhus mesti bejo. Salah. Sesuk turu neh ben diteleki kebo. Salah lah. Ya Allah, Bu nanggap korong dino lho Bu, kula gratis lah rapopo. Ya Allah Gusti. Engko rasa mantuk ya Nduk ya. Ndak aku gak mantuk. Besok kita lo ketemu lagi. Wis angko do ning hotel. Lah kok nek Kondorono sesuk jenengan rene rak ya sayah to. Sesuk Oh awan iki iya neh. campur sarine ngawi dene awan iki. Oh iya, berarti dhewe ra iso ning hotel. Aku pak yo ning ngawi kok sesuk Ngopo? ngecat musola. Sing muni mau sing ndi raine? Wong ki bejone dhewe-dhewe, Bro. Kowe gak menang rai kalah nasib kok. Wong edan. Goleki si podang jenar. Sembah nuwun bengi iki dirawuhi seniore Dalang Pati. Oh sinten? Pak D Kartepol. Alah kartopel. Oh Kartopel ganti ta jenenge? Gak ganti mbiyen yo kartopel. Kuwi nom-nomane ki kondang belinge. Nyusul murite Ndoyi. Ndori nika mung Sing ngendangi murite Pak D Kartopel. Wah. Kono yi wong loro ta. Lan Doli kok iso teko Dowi. Kok Doli lho. Doyi arek Doli. Tak kira lagu tak marani ana Doli. Iku ning kono susulane. Oh alah. Meneng. Ayo Kang Mas. Pokoknya aku dirasani wong tatak iki aku. Ayo Kang Mas, ingkang bagus ki ambak kados Anoman. Ora apa-apa kok nggo nyokot kowe. Ibu bunga ing atiku Sekali-kali campur sarimu supaya ngajak Niken Jol. nggih niki benjang Rebo Pon. Oh Kang Mas, gadah campur sari to. Lho piye. Awakmu tanggal 7 Juli awor aku. Masa? Iya. Wih, ngambung tangane. Alah ora sairi lho debek ambung. Coba ambung neh. Ambune apa? Kok ambune telek. Masa? Coba. Tanganmu dhewe lho. Iya aku lali. Gila ning kono kok temek-temek aku. Sing enak yo anding telek-telek kuwi kok. Masa? Nggih. Usus ati rempelok enak. Anding
bos. Wong edan gila nih kowe. Niken trep pertama gila engko nek manut ora yo rene. Ketok aku perlu dicekoki dhisik. Iya. Aku ora melu-melu nek. Bu Yuyun, sekedap nggih Bu. Bu Yuyun wis ngapalno gedang kluthuk engko bar nyanyi. Ayo Dek Niken. Nyanding bisa dadi Ombo. kok ombo ta? Tombo. Ombo. Limbuk kirinan kok. Tombo. Bacutke podang kuning karya Pak Darno saking Ngawi. Oh, ngono. Ben do ngerti. Oh, sing nyiptake podang kuning Pak Darno. Sing nyiptakne Tali Tresno iki Pak Sigit. Ngono iki ben do ngerti. Ya, heeh. Mungkin nyanyi sakarepmu nggih. Oh iya sing nyembang kowe ya. Iki mau ana wekasan nduk sing kagungan kersa. Apa? Dirimu direquest nembang gedang kluthuk. Gedang kluthung. Tuk gedang kluthuk. Tuk gedang kluthuk. Hayalah solai ku lho. Lah kok teko ya lah solah. Ya, ya. Buka saka vokal nduk Niken. Engko dinggo minake. Ya. Iso aman ning omah wis ora kerasa. Kaluyuran anggele sing tak sayang. Mabang miterang kono gongi teri. Narek rasa iso nganti bayi. Iman yenangan yo kangen kleyang tak sama ngamen selak ning ngepang gedang jangan taringki saka katuban sarame ngeceh dheweke ngalih bencok tak sawang tambah manis bunga yen lakon endeng asmirat karena bakal atiku kaki bang liyan yen nasib podang andut tetap di kapranan raman hatiku sana sayang gak terang tak seranani sana beka kulot teben iso aman ning wis ora krasa keluyuran anggele sing tak sayang mabang mikarang kana kengiteri nara krasa iso awak nganti tangi Ora bakal atiku kepiwang liyan yen si podang ati
titik saka kadowan sarang ngoceh Niken Salitri Legase induk deh. Karo ngapalno gedang kluthuk ya. Bocah kok iso jiya sing ngene. Suarane lho. Tenang. Kecilik playgroup wis latihan nyinden kok. Ya Allah sayang ya. Kamu kenapa cinta? Sini. Ayo tak ganti jarike rusak ayo guys. Oh, tutuk jarite kok. Dudu to. Duduwe iki. Bocah kok sik pantes mbah. Ke bojoku kuru kepengin lemu bendina tak kon ngombe urea lho Mas. Ning saiki wis lemu. Ora lemu ke malah saiki ijo kok. Ora lemu mah dadi ijo. Wong edan bojok kon ngombe urea. Batirku ya ben lemu ngono kok kurune mbah. Ning di bojo kowe iki bojomu ya seneng. Ndak bengi kok tinggal mulih entuk bayaran. Wah. Nggih ya ora. Ya piye wong dik anggerape melu nggih kula amuk. Wingi malah purek ajeng melok nyinden. Kuwi lah kantek glusuk-glusuk. Lah kae wong ambekane fales neh nyinden. Ning hari Kartini wingi kok melu karnaval dandan Kartini bareng Jo bojomu Jo. Lah nika aku malah wisin aku tiga cacah wae. Lah kok isin sebabe? Lah ke ora tau sanggulan bareng nganggo sanggul kebayaan jaritan ke malah mlakune dadi mundur ngene. Kok iso? Lah kaboten sanggul kowe. Pak ke sini-sini wong Jawa kok sanggulan ora teyeng. Nggih. Hari Kartini ki penting. Nggih. Coba bacotke Jo iki. Wo sing WA ternyata pirang-pirang sing ayu-ayu neh, Pak. Padoske sing ayu-ayu melih. Oh iya. Ala ya. Niki kan kok gak samantuk nggih, Nduk nggih. Iki sing saka Blora iki, Bian. Sinten? Oh. Loro soalé. Iki mesti kowe seneng iki. Walah tenan kula presindene Pak Sikit iki ayu-ayu tenan. Mbak Eni Wulandari. Kowe nek guyumu ngece. Kok ngece? Ngipit diteleki wedhus sawar niken. Iki mesti ngipit ngidaki teletong. Weh lah, nyepelekke ngadeg Mbak Eni. Turuk. Nyek jolang Mbak Eni. Semene arep tak dhuwitke kowe kok kaya meh ngidu-ngidu piye ngono kuwi. Pun kersane. Ketok apa yang ora ono cah iki. Nek omong sing apik, Mbak. Lho lagi wingi lho ketemu ngomong nek sayang karo aku, saiki ketemu sing mening-mening terus lali karo aku. Lambene sing digugu apane iki lho, sing digugu apane. Ndek iki ngomong nek sayang Mbak karo Eni. aku. Awakmu ki lho kok ya ora tanggap Sasmita. Aku seneng niken. Ning cintane karo awakmu, ayune ayu niken. Ning nek perkara anget awakmu. Mosok anget Mbak Eni. Lah niki ngempit ndoke mateng kok, Pak. Mbak Eni kuwi. Nggih wingi. Mbak Eni, mbok ndokku dikempit. Ampun. Lah ngopo? Ndoke jolang wingi tak kempit iki iso to. Aduh. Eni.
Lah piye to? Sing salah ki awakmu. Kok aku? Wong takon ngempit 10 menit. Lah kok suwengi. Lah aku lali kok nek ngempet tok. Mas ku dadi ra karu-karuan. 10 menit wae. Tapi pancen bener Jo, iki mbiyen pacarmu Mbak Eni. Alah pun masa lalu Kok ora sida dadi bojone, upama dadi bojone, Jolang garwane Mbak Eni. Wah, josnan kowe. Alah niku wong masa lalu ki ambek mboten pengalaman. Wong jenenge pacaran wae rambute tak wenehi kembang kok aku diamuk diuring-uring lho. Yo mesra. Cangkemku tapuk boto. Terus nganti murang suwe. Ki anggekku yo ben mesra kula sempeti kembang. Mesra. Lah kok nesu piye to, Mbak? Ngaten lho Mas. Lumrahe nek wong pacaran ngoten niku nek mesra niku kan napa lungguh jejer terus nek kembang mawar apa kembang melati disempetno kuping. Heeh. Lah Mas Jolang ora. Lah apa? Kembang api yo. Ratak-ratak rambutku kuwobong terus mek boto tak kuwoprok-oprok ngono. Karepku iki wong ki nek kembang melati mawar wis umum lah awakmu ngene nek tak kei kembang api ratak-ratak ngono ra iso kaya balon ngono kowe. Kok ora kembang gedang sak pote. Ora lho awakmu wis dadi pot kok. Oh iya. Lah ya ambek niken ki mau aluse mbok iki jek madhep rono. Walah iki 20 kotak nyandak iki. 20 kotak nggo methi awakmu kuwi. Ya ora ning aku sayang awakmu niken kae jek bocah kok. Wah iya. Sayang Mbak Eni, Mas. Nek karo Mbak awakmu ki wis gandes, kewes, wis pokoke aku segala-galanya. Jane aku Seneng ora karu-karuan nek karo awakmu ki. Niken ke apa ya ki mung bocah-bocah. Kira ngerti wajah Mbak Eni. Omong ngono karo ketek karo mutah ngono Jolang iki. kula pun bayangke kok. Bayangno ngopo? Lho lambemu kuwi kok. Lambiku jere ki. Njaluk tak krus neh apa piye? Alah lambiku jere mbok gemesi lambiku nek. Tapi biyen Jolang pacaran karo Mbak Eni wis entek akeh lho Jolang e. Ku tak akeh Mas ku tak gaweke kiwan barang. Jeding. Jeding kiwane Eni wae wone ya lawange lawang genjongan kok. Kok genjongan ya? Lah kabeh mlebu dibuka balik mlebu terus genjong neh ngene. Oh, gedek. Heeh. Oh, nganggo sak kok. Ana gentonge ngono kae. Gentong lah kula mriku rak ya risih. Heeh. Wong ning omah elek-elek ki ya ndek kamar mandi. Ape pipis ning gone kiwane Eni ki risih aku. Lah kok iso risih? Kek gentonge ana lumute terus ana iwake dendeng kae. Iwak lele, iwak dendeng, wader. Apa wae? Lele. Lele to. Aku lagi pipis tak bukakno lelene domoro. Ngono ki aku rak ya risih to. Kok iso risi? Lah iku kan lelene ngerti kancane. Kalau kancane iki. Ah iya, akhirnya ya gemes juga. Mula lagune bengi iki gemes. Asik. Heeh. Sing nembang gemes Mbak Eni, terusan Putri, Lila. Heeh. Wis to yang sing wis ya wis aku pokoke sayang awakmu. Tenan lho Mas. Iya. Sumpah. Ngadeg Aku nek sampean sayang mbak aku tenan aku juga seneng banget. Ning ojo balene nineh ya Mas. Ojo dibaleni nglarani atiku. Ora. Tenan aku pokoke sayang. lahir batin terus Lahir batin. Ngawur, aja. Jerone iki rupane pink ngawur ae. Dagelan kok celanane pink. Lah wau supe ora nggawa kok. Ngadeg Put. Nah, nek Mbak Eni karo Lila karo Putri milih ndi kowe? Ayo kita kaya pilihane. Wah, iki 350 wani iki. Lambemu. Kayak milih ndi? Panjer. Yo jelas. Lah iki nek Mas yo moto karo mendem yo milih iki apa iki ya. Enggak lho Mas. Bob. Ya Allah aku kok lali. Cah iki nek purik nelek kok Ora. Jane mau seneng karo aku. Lho nek milih kan ya ora apa-apa wong milih iki ning cintane. Milih sapa? Milih loro iki ning cintane. Enggak lho Mas. Berak lho. Wis. Jo. Tenan bocah iki. Kandhane iki anggere tak penging jengking wong iki wis ora karu-karuan ngene iso. Anggere jengking. Kok mau timpal bareng. Iki anggere purik nelek kok Mas. Saya ora pareng nggih. Wis aku sing seneng bunder-bunder kaya tewel ngene aku idola. Ngene-ngene iki apa ape gawe bunder ngingoni nek iki ra wis. Wis ora apa-apa. Tase diselehke iki tase ning geger iki selehke. Tas mbahmu ngono. Lah iki tas apa? Punuk iki. Punuk Jo kuwi. Punuk tak. Kuwi sinden apa buta? Lah iki munggo sapi lanang menawa kenek lato-lato iki. Iki mono malah kena tule-tule. Iya.
Lagune gemes, Jo. Nah. Sing nembang presiden-presiden sing gemesake. Nah, ada Mbak Putri, Mbak Eni dan Mbak Lila. Engko biji Jol, sing paling gemeske sapa? Nggih, nek kula malah biji ngeten-ngeten iki kula ahline santai mawon. Masa? Nggih, nggih. Yo, lagune gemes, lagu lawas didudakne. Dados. Jan demen banget aku lek melok mikir iki mesti garapane rancak-rancak ngoten niku lho. Nggih, isone kanca-kanca guru ngeten iki. Moto merem dadi melek. Apa meneh pengrawite tek bagus-bagus. Walah wale. Sing diarani bagus ki sing endi to, Nok? Sing endi ya? Sing ndi? Ngene kaya wadya balane Betari Durga. Sing nyaron ya, Kaya bocah kok ora iso Sapa jenenge mangkringi. Senenge bagus. Oh, makane bagus. Beraura. Auraan. Aura ya. mistis. Ya. Wah, atus nyumet udut. Ulah beleleng. Ambo dedum-dumane nyumete sithik-sithik. Nggih. Nembang Nduk niken. Nembang malih. Oh iya no. Lah iya Sing masa. rancak napa? Sing rancak Nduk, sing rancak Nduk. Awakmu ape kon kira ya ora ngono ya. Ya Kira nembang. iso lho aku ke sembarang aku ki artis
serba bisu lho. Bisa. serba bisa. Jarene sampean ndek mau tek ora sayang mbek aku temenan. Kayak anu menghibur atine Eni. Kayak nek Jane iki sampean ki sayang mbek aku apa sayang mbek Bu Eni to jane ki? aduh piye Ruwet to lambene, Bu. tak Ngono kuwi jenenge PHP lelaki yang tidak patut dicontoh ki ngono kuwi wis ora patek ganteng tek omongane ki mencela-mencele lho sampean ki. Syukur. Ora cetha omongane ki. Aku orang ganteng lara atiku, Mas. Kene nah ya, kene. Aku orang ganteng ning aku gak sombong, aku lho nyatane aku ndek utang ora ana wong roh. Lho tapi ki sampean ki wis gawe geloku, gawe gelone Bu Eni jane ki sampean milih aku apa milih Bu Eni? Dicethake dhisik ngoten niku lho. Lek yo nglarani atine wong wedok lek ora oleh ngono kuwi lho, Bro, Mas. genteni tak imbuhi 50, Bro. Balesane iki ning gone akhirat ning gone donya lho, Mas. Ki ora oleh lho sampean ki ngono kuwi, Mas. Alah balesan ning akhirat aku sampeyan wis mati kok. Sing penting ning kene happy. Milih aku apa milih Bu En? Aku ki atiku Paul Jeru ku asline milih kowe ki mok nenangno atine Eni. Eni ki nek kadung purik nyokoti gedhek yo. Sok to. Kuwi sinden ora ayat. Ngeri banget ya. Iso, wingi kosel-kosel gedhek sak kebak entek. Oke, wis ora apa-apa. Wis penting ambek awakmu aja bahas kae. Nek mbek aku ki mbek aku ae ya to. Sumpah. Kono kelemon. Iya, ndek ingin takon. Wis tuwek bareng kok ya to. Dik, Malah milih sing enom wae. Iya, ndek ingin takon ngejim karo sapa ki mantene kakung ki kan ya anu nduk, pelatih ngejim Mas Febri. Nggih, Mas Febri ki ya tutor ngejim nek awakmu pengen langsing kaya kae. Lah aku apa kurang langsing to? Awakmu langsing. Kancaku ki lho wis bunder senengane renang. Mbak Eni nek renang gaya apa? Renang kayak batu. Gaya batu ya. Nek iki mau pesene gedang kluthuk tapi nek dirimu urung siap ora apa-apa. Nggih. Liya-liyane gak apa-apa. Sing rancak nduk niken bakule sing rancak. Arep sembarang arep juaranan. Mangku pura wae enak. Aja. Aja. Mangku sinden. Oke, liyane bae. Napa nggih? Sak karepmu napa? Wo, kuwi lagune Pak Igit ku nggon goro-goro. Kuwi nggon goro-goro. Lebus wae. Klebus. Lebus. Iya. Klebus ku digarap jaranan ya. Oh. Ini permintaan dari Mas Rangga. Kalau nek sampai udan ya berarti sing disalahke Mas Rangga. Ranggai pengendang opo? Oh, bar niki nikah. Tanggal 20 no. Lah ya bar iki. Bintang tamune ya kowe ya kan ya. Nggih. Iya, dongakne sida ngono ya, Nduk ya. Klebus sih Kayak iki juga. ser mbek aku loh. Masa Iya. bocah molah maleh kae rambut krawuk Lah lambene. iya, mulah malih terus renek kabar sewulan terus lah kok meh rabi. Awakmu alo mbek aku lho setia. Aku mbok bodoni kenek kok. Oh alah. Heeh. Klebus ki lagune sing piye to, Nduk? Bapak ora tau up to date lagu-lagu. Langite patah. Salah kuwi. Lah piye? Raimu peteng wil. Raimu dhewe. Iya. Coba kayak apa? Aku nek diamuk wong ayu ki Ini apik kan kadolno omah. Salindri, Klebus, ya Nduk.
hatiku sepi angan-angan tresno dibalas tresno katan tresno dibalas matur nuwun kowe sayang sempat nyaman kau malah ngilang angel bertahan lara yoga selalu ono meski kowe ra ono rasa sing jebul tak rasake dhewe kepecet nyaman kei harapan kowe milih liyane langit petang udane saya daras lapus tekan hatiku cedake karo aku nanging atimu tinggo wong liya wis dalane dadi pelarian tinggo sliramu sing lagi butuh hiburan aku sing sayang aku sing berjuang bagianmu kaya biasane bagian sing larani wis dalane dadi pelarian tinggo sliramu sing lagi butuh hiburan aku sing sayang aku sing berjuang bagianmu kaya biasane bagian sing larani aku baik bagian sing larani aku baik alhamdulillah Iki lagu klebus ya, Dek ya. nggih Kuwi piye carane teknik ngapalke lagu-lagu ngono presiden-presiden penyanyi-penyanyi kok ya iso hafal. piye ya Pak De ya Yo biasanya Mbak Nika niki sinaune niki alon-alon kadang ki pas nganggur, pas sampe bubuk. Ngrungokke ngono ya hafal. apa enek kata-kata nganggur iki Ya jenenge pas nganggur Apa itu apa nganggur? apa sampe goyang 24 jam kak yo ora. Ya cedik niki. Iki kan ora ijen yang dikancani Mbak Yosi. Oh, mengat. Nah, iki. Idola niki. idolaku Niken Salindri karo Yosi Salindro. niki kula mboten dicepoti Oh, Sepoti. ayo dicepoti ya dicepoti Maksudnya ki ana musike galuh. oh tak kira kelek kabeh dicepoti ngono lek yo kerih no Nek dicepoti kabeh ora isis. Isis Ojo ninggal aku trimo bonceng. Wiwit biyen sanjene bebarengan marang lambe akang tanda kuat Ralihane bacane Dalu Mbak Yosi. Bujang dalu bujange bali mbok sugeng dalu alhamdulillah. Sowan wonten dalem Pak Marsono dalem Ibu Tuti. Pak Marsono kalian Ibu Tuti Nggih. menika Mahargya putra nggih. Nggih dawuh Mbak Tita kalian Mas Oh, Mbak Febri. Tita kalian Mas Febri. Ndongake napa kalian Ndongake temanten? mugi-mugi temanten kekalih langgeng anggenipun bebrayan Amin, nggih. amin. Bahagia sejahtera selalu. Ndang oleh momongan sakinah mawaddah dan warahmah. Alhamdulillah. Amin ya Amin. robbal alamin ngoten Bapak Sigit. Saya omong diawane ra karo ra gelem Lho Jal. Ora usah omongan karo aku rono. Syukur. Minggat to. wong wedok saiki anggere wayah bayar bank tere galak-galak. Kok iso wayang bayar bank galak-galak piye he? Wis yo wis iku Tak kandhani. Wis, Enek wis. bojone ning kene terus mari ngono jaraki wong wedok-wedok liya. Rumah samuri bener. Raimu kaya garangan, raimu kaya garangan. Wong sih.
Walah, apa kira karuan usul. Iki apa ya mergo kowe ya Allah. Apa ya mergo raimu. Ya sih. Aku gedingan aku. Aku seneng aku. Seneng piye? Seneng ya sih anggere murung. Alah mablabar teko mari wek. Saiki anggere murung. Ya Allah. Biyen Yosi iki ya pacarmu, Jol. Pacar apa niki kula mesti rabi jolang. Aku ora tau badhe mah tombok ya. Wes kowe malah ngopeni garangan kaya ngono iki. Tak openi. Kok raine kaya garangan ini tak openi ora trimo. Mari ngono isih milih. Sing wis ya. Kan yo arep. Sing wis ya. Alah, wis. Kae wangi kok wangi iki apeke ora karuan kowe. Yang ala Mas Jolang ampun cedak-cedak kalian Mbak Yosi. Kok raiku terus dadi koyo klemer-klemer iki. Niken anak kecil tak kandani. Wah iki. Pripun to Mbak Yu? Wong Mas Jolang niku nggih sak menika Tak kandani wong sing wis pengalaman ya. Nah, roke Yosi sing pengalaman rukoke kan. Ya si wis tak telu lho. Bujuk karo rayon gombalmu ki yo raine garang endi to? Ya Allah, sini wong. Iki ki wis ora gablek apa-apa. Wis raine elek, ora duwe apa-apa. Sing ngingoni wong wedok, lah kok kowe arep keblondrok. Lan sak menika ki Mas Jolang niku lahir batin tresna suci kalian kula lho Mbak Ya Yosi. bener. Sak menika Mas Jolang niku sampun tresnani kula lahir lan batinipun. Mosok kaya ngono. Panjenengan ampun sia-sia kalian dapurane Mas Jolang sak menika. Aku di tengah keributan. Mas panjenengan ki dibelan-belani wong wedok ki kudune Kok dibelani piye? Ora apa-apa. Iki arep kok mek. Ya, arep kok mek iki. syukur. Sing raine ke tikus anyang-anyangan iki arep kok mek. Ya kok si. tikus anyangan-anyangan pripun to? Ya, Kok sih. kowe arep masak Apa aku alah dibalekno ning usulku? Golek wong liya apa reneng? Tukang-tukang soteng apa tukang Mas Allah. Tukang son. Aku apa dibalekno ning asal usulku. Lah kuwi kira-kira kowe gelem apa ora? Kali sing pundi? Kali sing yo. Aku rong kok pegat lho, ora usah macem-macem lho. Wis ah, wong barang kowe sesuk tak resiki. Barang iki resiki. Kok ngrasakno ya. Wah, semirmu, Jol. Wah, kuwi warna apa wis, Jol? Iki warnane ijo. Kok warna iki Kok ijo? magak banget. Ijo sambar lilin. Tak kira nek sambar gelap. Sambar lilin. Sambar mledek mau. Aku macakku wis tak elik-elikno ya do dienggo rebutan kok cah gumun aku. Wah, asmane. Iki dipantau saka Banyuwangi barang iki, Jol. Oh, Alhamdulillah Oh, saking Banyuwangi. cemple barang iki nonton iki. Alah cemple, Om alhamdulillah. Cemple. Iki Mas Agung wae lah iki saka kanca-kanca saring ngumbat singgat Nggih, Tuban, terima mantau. kasih masih setia Cak memantau. Nano. Niki kanca-kanca sing teng Mekah nggih do mantuk. Iya. Nggih. Iki komedinah ya mantau. Alhamdulillah. Jedah. Jedah. Termasuk unta-unta berarti. Iya. Ora ke kono yahene iki jam 3 ya. Kono ke yahene jam 3. Nggih, Mas Priawan Bandar, Batokan Sembah Nuwun. Lagune nganu, Mbak Yosi. Berdua runtah, Mbak Yosi. Lho, runtah niku sing Lagu pripun? kok mutah ki lho. Runtah. Runtah. Permintaan terbanyak iki nggih. Saking Lampung Mas Agus Kentus barang nggih mantau. Kok liyane mboten enten anggere king Lampung kok Agus Kentus terus niku. Nggih, sing duwe HP guru tok. Runtah ki sing kepiye to, Nduk? Panona ales, hidung ales, bibir ales, bathuk ales, susu ales. Halus kabeh nek iki wis halus kabeh. Susu ales. Ya iya halus kabeh nek ora halus ki ya mbeler no adahe seng kok. Nggih. Saking Juwire Klaten Mas Nono Sriyono nggih memantau sembah nuwun. Alhamdulillah. Nggih. Iki mau Pak Wandi Pati nggih rawuh. Nggih. Pak Wandi mati ki lawuh. Nggih. Ya Dek Rono, Dek Rono. Ngapa? Sikilku tidak. Kepitek yo ngono nduk pulo soronan. Masalah nih kan ayu-ayu kok masih jebule sikil mesti asli ngono to, Nduk. Lah piye? Ngapa sikilku kok mening lho sikilku Kok ki? kok jempolane kok mlengak dhewe iku terae apa? Melengak dhewe. Melengak ki piye lho? Ngene kok. Noleh. Oh, jeber to asline. Iya. Runtah dibawani. Hah, runtah bawa. Oh, Asmarandono Semarangan. Cocok tak matke bawane runtah iki piye. Aja turu sore kaki. Ngene iki. Dibawani. Nggih, diwiwiti Mbak Yosi sik. Oh, Glorian oke. Iya. Tuwek-tuwekan sih. Anu, ora apa-apa tuwek ki genah diculke ning sor genuk tukul. Domongnya. Aja turu
piwelinge simbah-simbah biyen marang anak putu aja do turu sore. Ngono. Sebabe napa kok ora entuk turu sore, Mbak Yosi? Ana dewa ngangklang jagat, ana malaikat ngubengi jagat. Yes. Mbak Niken. Mbak Niken, aja ngantek kalah, Nduk. Pokoke dirimu kudu aja ngantek kalah. Aja ngantek kalah. Bilanono. Sesuk ora tak wae-walawang kowe. Ha, turu anjukan. Iki nek nang omahmu. Turu teras. Ha. Ora apa-apa wis nginep ambek aku wae. Iki nek nang omah munine kopok lho ning kene krungu ae kok. Coba Niken kan. Aja ngantek kalah ya. Ya. Lah. Kowe iki meneng sik. Begini kok. Nyangking bakar kencang nane Bokor kencana ki wadah sing saka emas. Dadi malaikat ngubengi jagat wanci tengah wengi nggawa wadah sing Kuning bentuke ngoten nika. kuning kaya emas. Lanjut Duk Niken. isi neto Donga tetulak, donga keselamatan. Isine bokor mau donga keselamatan. Karo isine apa neh, Nduk? sandang kelawan pangan Donga keselamatan karo rezeki sandang pangan sing rezeki. Amin. Mbak Yosi. Ya iku wong melek sabarna rimo ha ha Sing nampa rezeki karo donga keselamatan mau wong melek tidak sekedar melek ning linambaran rasa sabar lan nrimo. Sabar lan nrimo. Kuwi lakune wong Jawa, sabar Nggih. nrimo. Leres. Iya, heeh. Kita iso pilih tembung sabar ning angel dilakoni. Iya, Oh, abot. ngono. Heeh. Dibacutke lagune Runtah, lagune Bang Dul Sumbang, lagu lawas sing didudah meneh. Ya, bersama Mbak Yosi dan Mbak Niken Salindri. Terus.
ayam, panen coklat kopi susu. Ngana hati lebih murah. Geblek hidup dagi jadi runtah. Ulah bangga bisa gunta ganti jalur. Kumojopo di baju. Dikikir mandi mulus ngan hajar bisa asa aing hati rumah bisa payu kasasar tutukan aja di cilaka Makasih Mbak Yosi. Oh ya, digarap gamelan ya iso. Gamelan iku fleksibel. Fleksibel, fleksibel. Tapi digawe apa ae manut. Iki sing ono Mbak Lila Bara. Iki pamundutan terbanyak. Wah iki jaranan iki. Wah nek niken ndak dino jaranan so. Lah nggih to. Wah anggere nonton mayang karo original. Ya wis niken. Mesti enten jaranane nggih. Nggih. Permintaane ninggal katresnan. Oh iya ya. Dijaranke. Wela yo ana mai Anggara bareng ya urung Anggara. Nggih. Anggara niku wedok. Lanang. Anggara negara. Heeh. Mbak Lila karo Mbak Mei sik. Oh ngono. Karo Mbak Ima bertiga. Oh bar iki lagi ninggal katresnan jaranane bar iki. Iki ono permintaan loro ati 2. Loro ati loro. Ya. 3 darah malih niki. 3 darah. 3 darah. Loro ati loro. Konjo Mas Supar. Oh ya. Mas Darsono. Iki para pemborong luar Jawa dong nglumpukno iki. Oh ngono. Muga-muga proyeke lancar. Nggih. Kene ngati kene. Sapa ngerti sok ben ditimbali ning Kalimantan wayangan ning kono karo Mas Supar. Iya. Iki sing nonton ya streaminge kok Kalimantan bleber. Oh iya. Iramane dangdut. Oh iya ya. Dangdut kendang ciblon sik. Wo ngono. Mumpung sing ngendang bose campur sari cakra buana kembang. Apik. Terus pokoke angger sing ngorjen doyi sing demung Bagas. Wah wis kompak. Ya. Loro ati loro Bu Ima, Mbak Lila, Mbak Mei, Anggara. Dados.
sing dinteni bar iki niken kene lho, niken kene. Iki wae lah Mayangkara original ini YouTube anggere niken Salindri wis horeg iki. Oh ngono. Lagune ninggal katresnan kene nduk niken. Wah iki heeh. Kuwi anggere wah dadi tau mangan gedang bareng ya nduk ya. Ndek wau saking Mayangkara nggih mangkane nggih radi telat niki Oh ngoten. Ngapunten mikir. Oh iya ya. Mau nggih dadi tenanan lho. Mosok to? Nggih, mangan ndok barang ngoten tapi kula nggih mboten sadar. Ora sadar. Mboten sadar. Layak kok lambemu isih kaya getih-getih piwak pitik mentah ngono. Iki lak lipstik. Oh, lipstik. Oh iya. Iki jaranan iso dadi apa ora ya? Ya ora, beda ya. Ninggal katresnan ya, Nduk. Om Sigit pengen ngerti nek jogetmu jaranan piye ngono, Nduk. Wah, nganti begagah ngono kae. Lek wayangan radi halus kok kula. Ngono lho. Bengi iki ora halus ora apa-apa. Wis tak ijini. Ya, iki. Yo. Oh, mumpung sing gendang Mas Rangga. Iki pengendang jaranan ning Lampung no. Oh, ngono. Ngedeke jaran. Wah, ngedeke jaranan iki. Iya. Jaranan tanpa busana. Apa kuwi kok tanpa busana? Jaranan toh? Kambek dubi dubaya. Yo coba niken Salindri menjoget jaranan kaya apa? Ya, ninggal katresnan. Dados. Yo! Sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwon rino lan taunan
original. Aja lali bawalengku. Niken dadi ning Mayangkara original ngeri, heeh. Matur papah sampeyan kolaborasi Mayangkara original karo kolaborasi karo Cakraningrat original ngono. Carane pripun kolaborasine? Lho, sing penting anggere ditangkap bareng. Ya. Mas niku sing gadah Mayangkara kula. Lah iya, anggere kuwi nekake Cakraningrat kolaborasi karo Mayangkara original. Siap. Masuk akal. Ah, masuk akal. Sing gebang kae ora original no, ora iki sing original.